Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tolong ditakoni yang guyu tok. Umume nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Lek ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lek wekku coklat. Coklat tenan apa ora engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis, bayang netoke ketoke wis ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nak mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak cutrup ngono. Anjay. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundhuhi. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah aku bojone wong nikmat kok Traye delok jaran. Kadung gregeten tak rabi pisan wae. Wani pira? Ya jalukmu pira panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng iki. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Beda apane wong bentuke yo ora malih kok. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Alang kok nah kan yo iso kok. Piye to? Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu kok ketoke ngenyek ngono to. Mas, Nyapa? kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3. Mbak sing bener kawin sik apa nikah sik to? Nek menurutku yo kawin sih. Masuk. Rapi Terry. Lho kok jaran. Hawane kok pengen kentu ae piye iki? Kentuwa Mas, kentuwa. Nek musuhe rasa mbok kone ya budal. Mergo apa? Rugi leh sunat. Lah iya. Terus piye iki? Golek bojo. Aku ora iso golek. Golekno ya. Eman-eman kundasmu, eman-eman. Lah iya. Wong kudu kentut dikentukno. Rasa dimpet. Lah piye neh tarah yo kahanan. Rugi kowe, rugi. Lah arep piye meneh? Aku iki eling bentuke, tapi lali rasane. Anjay. Ayo men Mbak sampean. Selingkuh gelem ora? Ayo, kuanen. Jaman saiki kudu kendel, ora kendel diselip karo kancane. Anjay. Cuacanya wadem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik Bakso, enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tarah yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya, enaknya bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing ngono lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, aku yo bakso, ora liyo-liyo nih bakso. Ayo bakso yo, bakso. Lakter ya.
wegah nek ijlik gelem mau. Ayo bikin bakso yuk. Sampean kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okah men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Wong lanang kok dicekel omongane. Ya ora bakalan kena. Mana cekel manuke iki lagi kena. Ini parahnya. Abote hubungan duduk perkara jarak dan waktu. Tapi perkara terhalang bojomu karo bojoku. Laras. Lho kok jarak? Cinta